Tese niki. Napa? Hawane. Tese ngono belok lari. Oh, nggih nggih nggih. Wah, jenengan gak paham gending to, Pak? Mboten. Lah krungu lagi iki lho aku. Krungu lagi iki lho. Astagfirullahaladzim. Nggih. Mula mang pahamke mboten napa-napa, nggih. Lah kula dereng profesor kok ya. Asmaradana nuju prana. Nuju prana. C. Oh. Karya profesor. Oh iya, tunggal ini kok aku kang setya setuju. Astagfirullahaladzim. Semua sudah paham ya? Paham. Ya Mas. Aduh, mah lali to kula. Cakapane angel kok ya. Rapar gending sampean ya. Nyepelake ojo cecak-cecak nang rene. Aku nek dino digagu ana modele ngoten niku kok nek kesempatan ngono koyo diregoni ben ilang kesempatan. Pancene yang berduaan itu yang ketiga adalah setan. Nggih. Salah dua. Heeh. Lah sing ketiga Lah, gak wani aku mulai kok ra sida tekan nggono omah. Lah ngopo no? Dene ning dalan. Ojo wedi. Tapi ya to ono kakak. Tekan ngomah. Lah mbok gampang to perkarane iki. Iya. Tapi kira hitungane to. Lah. Mira, ojo ewoh pekewuh ngarane kadung wis ngene lho. Muni ke setane Pak Dalang ora apa-apa. Aku yo pancen setan. Lah iblise kuwi. Saya nemen. Kowe ngerti sapa iblise? Sinten? Kula. Lah kok yakin ngono? Panjenengan Baga. Oh iya. Legake atine wong liya kuwi ibarate nun sewu godhong tela sak klendahe legake weteng. Nah. Apa dene legake wong liya kuwi kanugrahan sing gedhe entuk barang kaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wah. Ngono. Ora apa-apa aku diasoke ora apa-apa. Tapi kan warga sudah paham. Siapa tuh saya? Nggih. Gareng kelawu. Tak tambahi gareng kelawu yang bersahaja. Wah bersahaja. Nggih, mau istighfar ping bolak-balik. Matur nuwun. Nggih, wong ndek ben iki pas istighfar wis ping pindho. Pas tak ulang iki lho. Ya wis ngono kuwi anggaran. Ayo Mas Jajak maju. Astagfirullahaladzim. Dereng apal. Wis sak apale ujian ora apal piye. Lah pas Iban Jobo tancepan kene Bolodewa, kene iki sapa jenenge Prabuta teko. Tandu. Terus joget astagfirullahaladzim ngono ngene. Terus tancep, tancep nih Pak, teng pundi? Debok, mosok ning cangkem. Astagfirullahaladzim ngoten. Tancep mak ceplek ngene to. Kudune lak rada ning kene, to. Rada mundur. Jak, rada mundur. Ora wayange, wonge malah mundur ngene iki. Dhewe karo ora wayange kuwi lho, wayange sing mundur. Astagfirullahaladzim ngono. Nek niki cerita sing saestu, Pak. Piye? Apalan dosanipun almarhum Blasius Subono ki Pak Bono. Pak Bono. Sak kelas nak tiang 8. Ayo sing wis hafal maju dhisik. Delalah kula kalih Mas Eko Kediri maju dhisik hafal. Oh iya. Bocah sing urung apa diteter kalih Pak Bono. Ayo sing wis hafal entuk dolanan ning jaba, rak ngoten. Kula kalih Mas Eko metu ning jaba. Lah kok Prof liwat. Bocah nek goblok ya ning jaba. Estu niku. Masya Allah. Kula sing mlebet meleh nun sing Pak Bono tak mlebet mawon. Lah kok darani wong goblok. Aku ya ngoten. Niku saestu. Astagfirullahaladzim. Ya toh. Ayo diteruske mau ya. Edi atine sekar ono kiri gambar aku ndandani kota putri gunung nuju Cakapanmu salah lek kuwi. Aku ya murid Prof Sarwanto. Ora putri gunung nuju prana. Lah napa? Putri ngulon nuju prana. Lah nek bab niku kula mboten mudeng. Oh, mboten mudeng ya. Oh iya, ora ngerti lek kuwi ya. Kula gur maca buku Putri Gunung. Oh iya. Ora sing bener awakmu. Aku gur rekake ya mengisi banyolan lah ngono. Oh, oke. Coba-coba aku ra. Putra panjenengan nate yo ndamel status kok makan bersama dengan Putri Gudon ngoten nggih nate. Wah, gage lak koprok kuwi garwane wakil kepala sekolah lho ora. Sinten? Mbak Putri Ngulon niku. Napa namung setunggal wong sanes iki enten kok. Wakeh ya. Oh iya. Kaya kok. Apa langgame Mbak Mira? Derek. Nggih. Buka celuk nggih. Buka celuk